<imewa> ya. Nah, eh. ya. <gallar> kencan jaluk minyak wangi sih. Kencan dokmu. Hmm. Ngerti to? Kurisini. Hmm. Ora kok elo. Rong tuku, rong tuku. Lah tuku to? Tuku. Tuku, tuku rokok biasa. to? Yo, oke kadung nge-vlog lagi ngongkon tuku. Lah piye? Kok sok? Lah tujuanku kan ngono menggagalkan vlogmu. Ya. Ben seneni pemirsa we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi di channelnya Bagus Kambing Wah. Bro Ini apa mulai? Mulai yang mulai dong, perayaan Orangnya dulu, opar besar lagi gak, gak mulai? Enggak, gak mulai, melepuh Eh? Melepuh kerja Waktu dibeli? Iya Biar lolos terus ya Masa tahun ini gak lolos <laughs> Waktu ini besar gak mulai? gak mulai kerja ya jauh jebleknya sapi loro gak mulai kerja kok lebu apa sore hmm? lebu sore lebu sore minggu ngarep tau, besaran iya tanggal itu lah sih lah iya lebu sore ini Bik. apa toh kok malah saiki kok gak sok besaran bisa mulai pengen mulai saiki kok ya kangen ngarep pacarmu kangen ngarep buku blok hmm. samplok gak nyang Dihurah diomongi kok, so apaan? Katarong no? puluh, leh. Neng, tapi ini jerobo ya, kono? Nih jerobo, yo. Jorjoran. diomongi, yorono, toh? Edak-edak perak, lho, lho. Tarak, Caca, neng, senyewa mobil, lho. Masuk, gari diomongi caca. Oran, nek. Awak mo, iban, segak, kurungu. Hmm. Kuntul, roh, Kuntul, kiri, roh. Aku, diwi, yor, roh. Tapi, ki hmm. gak, enek. opo kon maksud e caca ngejak rono gone enak. Nang rang pulih bareng karo nganu to? Nang nah, 20 pokoke. Nang karo gone bi. Nang sapa? Gone Daud bareng. Aku sok iki duwe aku yene. Kemis e 20. Aku wis rantang loro. Nang ndi? Nang dures. Lah ndi sgone? Masak oleh rantang tok. Ya dek kok wis kok dingenane kok. Wene dhe panganan lho lali karo aku. Lah we tekomu um, lagi dingi, dingi nane aku oleh Mulai rantang loro tanggal 15 karo tanggal piro ya lali aku kening kono lho undangannya iso Lho ini dia bingit jam piro Ini gitu Ini apa to mulai Ngoa to Asal wajil Iya leh Ketika nunggu-nunggu kopi berarti ku cakek bajian mulai oh, Walah kok Pikiramu oh. kok ele Iya kok aku kok karaku. Aku lah karo ku ya polisi tau iso api kok so Wong Wi Amir kangen dai. Boso mulih tak aku. Rokoke tokno. Halo. Hey, piye. Alasan, eh piye? Alasanne. Teko ndi? Yo yo <tuk> Ya yeah, bro, wangine rembak sik bro, bagus kambing. Dadi rokok sik to, Alasan. Ayam, mura, toh tak jujur rene aku, joh. malah sembuh rokok po aku manut tuh ya, rokok saya, mau saya, apa jaluk sautil kok boleh saya, saya, util, ko? well, saya nyapo apa po po vlog apa po vlog weekend weekend ane neng di kok rajin ngevlog kini apa ya, ya kan pray itu ada ingin ane kerja gus masa perlu diogok ogok aru pemirsa si seniani wah saya di Indonesia raya pemirsa lo nunggu ini wajahmu sehingga patung ganteng <laughs> gitu. <laughs> Aku tarah emang enggak ganteng. Aku sopot sih ngomong aku gantengnya? Aku lho cara diingeti terus wong-wong enak ngingeti aku. tapi aku belajar, gak popo apa Tarah pi lak Gusti Allah aku ki kaya ngene Aku bersyukur. Iya, iya dah selepek ngono ceramah barang to. Ngono lak nyonggot kaya bintara. Tak moro bintara Tak delok biasane ki lo upload enggak ana. terus, Gus. Yo iya to, makane kok jadi ono ra nyapok nyapok ra mbok WA. Apane urip ngono mas teh. Gak nek tetep urip sampe iki, dunyo kiamat. <laughs> Soale nek kiamat teko kae bi wong intip-intip tok wong disot-sot -diso sik di kalong, sing keri dhewe. Habur tak gebe. Loh iya orang Ora ngono, Gus. Iya ya. Ganteng nang ndi? upload, upload, upload cita tak delok ba kok jarang upload sekarang masih saya soalnya masih digeruduk dal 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 cok gak gue mau turun notif ini mau hmm. kan kerja sore harus matuh harus aras harus asli ini karena awal ini aras apa saya rasa aku gak ngano mulai kerja harus matuh masa penak tiktokan no? bengok bengok lo se ora Lebih ora penak ini yuk kabe kita aku kasih ngomong to kabe lah enak corone menghasilkan tak kejar semua. Oke. Selagi itu menghasilkan tak kejar semua. Lalu nah, saya kira garap lagi. Prai laki kerja itu dino wes bar prai Ya ben garap neri ribahan kan lo. Saiki ki wes prai kungolah job nih mangkak no. Tiba nganggur kan yang hmm. Aku gak bocor nih waduh. Oh. Yang sore toh panas panas ini. Oke baik Kalau mana karbu? ya, butuh Kelo doyok sahabat lesu tenge. Dire gawe enak panganan dang ndek ithok lho ngono. Nek bijukune kidul karo anakku. Lah nyapa wae melu. Ya wingi pengen dolan rene Dewi kok so. alasan. Pengen hmm. jawabane moga gak ngono. Sak urung kamera mekan <laughs> jawabane gak ono. Nemen lho. Ora. Kok nek aku pas sleb, anakku ngejak ngidul. Lah nyapa gak puterno. Hmm? Mana apa kamu terno? Apa tuh karo ya harus bujung? Tidak Enggak diserang wong ya, asli diserang. <tuh> Model gue ya lomba. Bujung Kalo ini ko... lomba tentuwe jaluk neng mah kidul gitu lah kok. Mm leve Apa yuk live ya itu yo yo wewi mm -hmm. nem gudek viewer. Muni bojo diterose. Ora ngono terang anu golek nggodake kuwi. Kok tapi iso? Tapi gayo gak iso di Iso, la kan pas kuwi pas pe wis ngano, wes challenge apa challenge ne berarti karo bojone yo ora kok kok lagu Ramoterno banten kok wonge ning omahe kidul nggo muter kidul menusak ning kene garangan iki kok oh malah bengak-bengok tok ayo tetep rae-rae ngelepuh traine ono <laughs> iki apik, Gus. Mosok pausmu spesialis iki pausmu. Paus. Hmm. Oh, Wek tak delok ning anu kowe oleh paus, oleh kereta, terus mm -hmm. oleh apa kowe masjid sing iya to? Enek masjid. Kae enek. Biru lo? kae enek. Ana duduk masjid. Eh, jet jet jet. Jet edelmu aku ora oleh tahu oleh. apa? Wela-wela. Mobil. Oh iya, kowe mobil karo sing srek asu kae. Mm -hmm. Asu cilik. Mm -hmm. eh asyukus anak anak pitu bu tak dilego di jipol hehehe mau buat kitab lu tangga <tuh> mu lah paus mu pake ntk lenan gua paus ku ni kolami kicik ya apa tau limo beis limo tak dilego ni kolami kicik tak morno lele maksak so. gua lagak nganu tak pancing nyu ceklek tau alesannya Okay. Maksude engko lak wis resik ning jero sak iki resik tak jugo tak pancing. Dadi lek ngene gurine iki cek ngono lho. Lah wong blombang ngerti blombang ora ta we? Kolam. Yo iya kok wong diae. Renereane sugane popo. Kok pintak aku ora gawe popo kadene panganan kok. Yo engko aku ah, tak mapakse wong iki wis teko iki lho. Yo ndang papan. Wis pirang menit? Heeh. Hmm? Wis menit? Yo ben kok dawa yo ben. Tapi lo pirang menit kok. Oh wis ta mbok tinggal kok tak mo tak so, klose. Videomu terlalu nyambung-nyambung iki kurang nganu. Nyambung e ngono momen. Momen opo? Momen e mandek. budal aku Mas Tek. Videone lagi orang detik wis Kok kono wonge. Lho, iya lah mosok mbok kan numpak motor suarane iki hubuk Nyet. Nyet. Dari ini nyet. Kata-kata hari ini ngelucur cur, oh, iye toh kata-kata hari ini, kata-kata hari ini loh, warga iwak raja acara yang loh, oh lah leleh, oh lah, aku siang, oke, okay. okay, <laughs> turu siang, turu siang leh, aku sari finish istirahat siang, teman-teman, juga juga toh rokok elo, gak enak ya, ruh, si toro kok tak reneh, ya namanku sih. Ya? si tok ndil ya iki lah ah kok itu guru ngono iya tak mapak sih woi kok malih gak nganu gus apa gak semangat ini apa ya, gak semangat ya bo? gak maksudnya kok iki kok mulih iki kok gak semangat gak ceria kayak biasanya ya apa ya. ding lu udah ya. semilang oke teman-teman terima kasih Vlog saya sama bagus kambing bro karena aku bagus nih maju ya boleh bisa boleh nih biar be nggak nih di aku rela mau ngompor nggak empat seneng, neng putus nece neng ngomarek oke teman-teman terima kasih uh, vlog ngalor nih cerita ngalor bagus kambing bro ya jelas buah hiburan bila ada kata-kata yang salah <tuh> saya mohon maaf terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh neng